Dipun kiat-kiataken Kang Gusti. Dikuat-kuataken. Hendro Katong Keparat. Wangkene si Wuning bakal tak kanthi tumindak petek ing kawitan Tuban. Ing siramu dadi paseksen ing papan iki patine Sri Wuning kagawa nglabuhi marang tresnaning Sri Wiratma. Nggih. Bulkang Sobuhi siramu dadi paseksen. Patine Sri Wuning ing mengkone jejuluka. Mustika Tuban. Hendro Katong. Sulamae manungso. Jebul kowe bles kowe wengesku. Ora sakaken wis amadak gedeng. Wah, setan. Katon aku wis praku apa yai. Yai Santo. Timbang kabeh ora pedhot pasuk duluran Tuban antara ing bojo. Kelemo kowe maring cokal kumolorot. Wirto ya. Patine Wiratmaya bawa kelawan Sri Wuning. Nggih, Sri Wuning laku-laku tumsak kedhuwur. Nggih. Nanging patine Wiratmaya iki matine mati kodhok. Mati nglabuhi wong wedok. Ayo duluti.